Antaséna. Heeh, Pak. Wah. Gatotli. Memek mripate bayi wingi sore. Wani ngluputke Durna bapakku. Wah, candal sabetke kayon pecah sirahe. Ora sudi duwe anak sing wani karo eyange, wani karo guruku. Pak. Apa sing dikandhake Kakang Garut kuwi bener? Aku sing badarke sesinglone Eyang Durna sing membo Siwa Ndurawati. Lan saiki Eyang Durna wis tak gawa. Tak kon matur dhewe karo bapak. Antaséna. Piye? Durna kuwi bapakku. Sakarmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Eyang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu? Kandhani ngayal, ayo. Ayo. Setan. Wani karo wong grang ya, Men. Ayo. Tendang kowe, tendang genti. Rumangsamu sarai ora? Rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener. Apa wong tuwa ki bener terus opo piye? Wah, lungguh kandhane. Nyuwun agung. Mugi ngayomana marang Projeng Amarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu. Koko Prabu Ndarawati. Dereng sawetawis dangu rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu. Rayi para ing Amarta ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Koko Prabu jimat sesembahan kula. Koko Prabu pangayoman kula ing Dwaraka. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ya jagat mangistungkur wayah Bathara jagat. Nun inggih, Yayi. Sakalangkung bombong raung sing manempun ing Raka Ndarawati dupi kula tampi atung repasganipun Maduka Yayi Prabu ing Amarta. Sampun kula tampi karya bombong raung sing manempun ing Raka Ndarawaka. Namung kepareng kula ngaturaken salam taklimipun ing Raka kunjuk ngersa Maduka Yayi Prabu kadang kula ing Amarta. Yayi Prabu Dharma Kusuma. Kula pundi cundhaka panglingga murda amawahana kabagyaning gesang kula. Mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati kawula nuwun. Sampun mboten kirang prayogi pisawanipun Rakanto ing Ndarawati dinten sak mangke menika wonten Projeng Amarta. Yayi Prabu kadang kula ing Amarta Yayi Prabu Dharma Kusuma. Wah. Kresna kakangku. Sarawuhmu aku ngaturake basaku katuru. Kresna kakangku lenggah ana ing Projeng Amarta. Kadangipun Kakang Nyai Werkudaraya. Wis ndak tampa siyadi aturke sembah kelawan pun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Bratasena. Ndak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakno anggen lenggah ana ing Datulya Projeng Amarta. Werkudaraya ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Projeng Amarta. Yayi Bratasena. Koko Prabu. Nadane ingkang rayipun Arjuna kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Yayi Janaka ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Janaka, kula pun dicundhaka panglingga murda. Amawahana kabagyaning gesang kula mboten langkung kasekecakno anggen jengandika lenggah. Ya Dimas. Kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki. Yayi Panengah. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya kembar. Yayi Nekula Sedewa tur kesembah kelawan pun Kakang ndak tampa kanthi lega. Legawaning penggalipun Kakang ora liwat pudya pangestawanipun Kakang, pangestunipun Kakang wae Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah Koko Prabu Ndarawati. Yayi Nekula Sedewa kaya wis ora kurang kepenak praptanipun Kakang ana ing Projeng Amarta dina samengko iki. Yayi Nekula Sedewa. Koko Prabu. Sasampunipun lenggah ingkang langkung prayogi. Saestu adamel gugup gagap guragaping manahipun ingkang rayi ing Amarta. Krana rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Nayaka. Bilir kelenggan menika maduka badhe kepareng tedhak wonten ing Projeng Amarta. Duka Koko Prabu, saestu kula nedhi angraket rata kencana.
Kinarya methuk paduka Kanjeng Koko Prabu saha nyawisaken Hermawar. Kinarya miji ampian paduka Kanjeng Koko Prabu kacena tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Koko Prabu, Koko Prabing Dorowati, Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yayi. Nadyan nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh bombong ingkang tanpa pepindhan. Manahipun ing Koro Koing Dorowati namung kula suwun kanthi sanget tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menawi kapisungsungaken dhateng Roko ing Dorowati krana menapa? Pangraosipun ing Roko ing Dwaraka pendhak-pendhak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tanpa beda kados dene ing Roko wangsul wonten negari Dorowati. Malah kala mangsa ingkang sampun katetepaken benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan. Kadang-kadang kula para Pandhawa nedya tetinjo dhateng Projing Dorowati, Yayi Prabu kula suwun kanthi sanget. Kaicalna jiga kelawan Pekewa Durgama Sangga Runggi Dorowati kangge kados dening Amarta. Krana antawisipun Dorowati lan Amarta menika kalih kali ngatunggal ingkang boten saged dipun pisahaken Yayi. Koko Prabu sareng paduka paring pangandikan kados mekaten bombong raos sing manahipun ingkang rayi Amarta. Ingkang mekaten ingkang rayi namung saged ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Koko Prabu ingkang salajengipun menggah menapa ta sababipun dene paduka pareng rawuh mongko mboten cecala ingkang saderengipun. Koko Prabu monggo kula aturi paring pangandikan menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping kadang sentana. Koko Prabu monggo kula kanthi tur kula dherekaken manjing saklebeting kedaton pepanggihan catur netra kelawan ingkang rayi ing Amarta. Koko Prabu, Koko Prabu Ndorowati jagat wasisane Ubathara wayah tur jagat Yayi. Kula nyuwun paring dawuh ing menapa Koko Prabu mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun suwanipun ing Roko Ndorowati wonten Projing Amarta dinten sak mangke menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang tan bangkit pinambeng. Krana sampun wonten sabta ari lenggan menika kula nampi sasmita ingkang lereking sasmita menika kala wau ngengingi babakan negari Ngamarta ingkang saking petanganipun ingkang Roko Ndorowati. Wonten lelampahan ingkang dumados wonten negari Ngamarta ewadene para Pandhawa mboten cecala dhateng Roko Ndorowati. Tumunten kaselak nata ing raos ingkang ten bangkit pinambeng ing Roko jumujuk wonten Praja Ngamarta. Mongko tanpa cecala ingkang saderengipun Yayi. Sareng ingkang Roko prapta ngendhek kutha negari Ngamarta bingung raos ing manah kula. Dene negari Ngamarta kados koncatan yoni ical kekuwungipun. Yayi Prabu, mugi kepareng mambabaron ingkang sejati. Wonten lampahan menapa ingkang dumados wonten negari Ngamarta ingkang Roko nedya ngangelungaken jangga milingaken karna mastuti sabda utama paduka Yayi Prabu. Mboten kitang sekedhik aturipun ing Roko ing mangke saged dados cecala obor penggalipun para Pandhawa miwah negari Ngamarta ing ketingalipun nedheng nandhang pepeteng menika Yayi Dharma Kusuma. Hendra ingkang puswita rum kasiliring samirana mrih om sekar gadung ngas gandanya ing maweh raras renaning driya Oh
Joko Prabu mboten maiben Bilesti ning penggali paduka sampun nyumurupi dhateng lelampan ingkang dumados wonten negari Ngamarta. Krana inggih asma paduka ingkang pranyata kang paningal sewu saha Wasis Waskitengesti netepi dhateng jejering Sang Hyang Bathara Wisnu ingkang anyalira dhateng ngersanipun paduka Kanjeng Koko Prabing Dorowati. Mila najeng kasingetaken kados menapa tartemtu badhe kawanguran dening paduka Kanjeng Koko Prabu Yayi. Mila ingkang saking menika gandheng ingkang raka sampun kajibah minangka dados suing para kadang Pandhawa lan Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa. Menapa boten langkung prayogi menawi perkawis negari Ngamarta menika tumuntun kababarna dhateng raka ing Darawati. Ing mekaten kula nedya munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu menika langkung prayogi. Koko Prabu, wale-wale menapa? Estunipun ling semanggen kula badhe munjuk atur ngersa paduka Kanjeng Koko Prabu ngengingi babagan negari Ngamarta. Mugi andadosna ing kawuningan bilih sampun wonten setunggal candra etang klengganingga dinten sak mangke menika negari Ngamarta kados nampi welaking jawata. Kata para kawula ingkang nandhang sakit enjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya. Krana negari Ngamarta kados ketaman pegebluk awis burga awis wastra satemah para kawula kecingkrangan anggenipun pados sandhang tedha. Duh Koko Prabu, sampun boten kirang-kirang anggen kula ngrawuhaken para brahmana winasesewa sugata miyang para nimpuna supados anambak dhateng kawontenaning praja nanging gagar wigar tenantuk karya ngantos bingung raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Krana saya dangu keklempakaning para kawula ingkang sami makempal ingkang sekawit namung sakedhik dangu-dangu dados kathah sami ngraosi dhateng pun Puntadewa. Sinengguh kula menika sawijining nalindra ingkang boten saged paring pengayoman dhateng negari Ngamarta. Miwah kula mboten saged mayongi tuwin mangku dhateng para kawula. Koko Prabu, sarawuh paduka wonten negari Ngamarta menika persasat tumuruning Sang Hyang Bathara Wisnu ing nedyandum kabagyan. Satemah padhang raos sing manahipun ingkang rayi Ngamarta. Ing mekaten Koko Prabu mugi kepareng mbabarana dhateng ingkang rayi. Menggah menapa to ingkang dumados wonten negari Ngamarta? Tumuntun menawi paduka Kanjeng Koko Prabu saged amaluyakaken negari Ngamarta, kula aturi paring dawuh. Saratipun menapa, serananipun menapa? Puntadewa sakadang boten badhe selak, tertentu badhe angupaya dhateng sarat srana supados negari Ngamarta waluya, nirmala temah jati, jati temah mulya. Koko Prabu, jagat wasisaning Ubadara. Werkudara. Iye. Saka pitunganing pun kakang kok lelakon iki tinemune ganjil. Ganjil bab sing kepiye? Lho kok sik to. Ing ngatasé negara Ngamarta kok ketaman pegebluk kuwi ra tinemune ora klebu ngakal to. Aja cengengesan. Iki rembuge wong tuwa. Mbarep kakang kuwi bingung tenan. Mergo negara Ngamarta wis ana sak candra iki ketekan pegebluk. Kowe diwaduli karo mbarep kakangku malah saja inggonmu nampa. Sajai mbok anggap enteng lelakon iki. Ora perkara enteng. Ning ana dasar-dasaring pun kakang gone bakal munjuk atur ngersani Kyai Prabu Darmakusuma. Bab sing endi? Bab ngenengi babakan pegebluk ingkang tumanduk ana ing Praja Ngamarta. Kena ngapa Kresna kakangku paring dawuh mengkono? Werkudara, apa? Sing jeneng pegebluk, sing jeneng welaking Jawata ingkang tumama ana ing Madyapada kuwi mesti mapan ana ing papan ingkang titahe wis ora gelem eling karo sing gawe urip, satemah ora gelem manembah, ora gelem ngucapake syukur, uripe amung nungsang puyang gudel bingung numbuk bentus. Gedene wis wegah nampa wewarah nampik pitutur becik, papan-papan panembah wis ora diparani, sing dipawani mung papan-papan maksiat, panggonan kang kaya mengkono mau ora mujudake negara, ora mujudake desa, mesti bakal nampa welaking Jawata. Yo. Kuwi kabeh wis nekseni. Yo.
Saiki coba apa ora ganjil ing atase Ngamarta kuwi dadi papan-papan ning titah becik-becike wong. Mongko Ngamarta kuwi ning dadi pengayomaning para Pandhawa, satriya 5 cacahe ing kemus kondang kawentar ora nate ninggalake tumindak ingkang becik. Lah kok tinemune ke taman Pegebluk? Kusik to, iki janjane dewane sing kleru apa pancen kawula Ngamarta sing kudu dielingake marang panguasaning dewa? Kresna kakangku. Werkudara piye? Kowe rawuh mrene ora dikon mejak. Kaya dene pendhita mulang kaya dene guru. Ning kowe ngrumangsan ana wis dadi pengayomaning para Pandhawa. Yen Pandhawa nemoni lelakon kaya mengkene iki, mesthine Kresna kakangku kudu iso menehi pepadhang. Werkudara, apa? Satriya sing tau tate ketemu karo dewane kuwi sapa? Aku. Liyane ora eneng. Tegese uripe satriya ingkang tinampa dening panguasaning dewa kuwi Werkudara. Mongko wong sak jagat iki ngerti kabeh. Nadyan Siadi iki agal gruwal-gruwal. Ning penggaling Siadi kuwi ngrawit kaya jejarote ngasem. Turta satriya sak jagat iki ora ana janjane ingkang ngungkuli kepinteraning Werkudara. Lah ing ngatasé negaramu ke taman Pegebluk kok kowe ora iso? Ngusadani negaramu kowe iki piye? Ose, yen perkara iki tak walik. Tak walik piye? Kowe ngarani aku wong pinter, ning aja luput wong pinter iki kalah karo wong ketrima. Nadyan aku mbok anggap pinter, ning wong sak donya iki padha ngerti kabeh sing ketrima uripe iki Kresna kakangku. Akeh wong pinter ning rekoso golek sandang pangan. Akeh wong bodho ning ketrima golek sandang pangan. Sak kecekele mesti entuk duit. Kuwi jenenge wong ketrima. Mula aja ngluputke wong pinter. Nanging dina iki sing disuwuni berkah, sing disuwuni pangandikan ya kuwi Kresna kakangku, wong sing ketrima. Mula aja meri karo kabisane dewi-dewi. Aku diparingi pinter ning kurang ketrima uripku. Nuwun sewu yen kowe ngarani awakmu ki bodho ning ketrima uripmu. Mula luwih ketrima Kresna timbane Werkudara. Kuwi lha edan iki. Malah mbok wolak-walik ora karo-karuan. Kula ora usah dadak ngluputke karo Werkudara gage. Yen pancen kowe ngerti apa sebabe laku dadi Darma Kusuma kakangku negarane ketaman Pegebluk. Aja mbok dawa-dawa ukarane paringa dawuh syarate apa. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung jegur segoro, aku ora bakal wegah watun dadi sarana waliyaning negara ing Ngamarta. Aku ora bakal selak kok ora, Bu. Nadan bebasanipun ingkang raying Madukara kadawan manjing tumangan. Kula mboten badhe selak waton dados sarana waliyaning negari Ngamarta. Kula aturi paring dawuh. Jagat wasaning mboten wayatur jagat. Yo, Werkudara. Sumenika sawetara, Yayi. Yo, ngestoke dawuh. Yayi. Kula wonten paring dawuh, Koko Rabu. Kula nuwun sewu. Wontenipun geni ingkang mangalat-alat tertentu wonten tiyang ingkang ngangubar. Inggih menika amiwiti amletekaken geni menika kala wau. Liripun Madoko paring dawuh mekaten dasaripun menapa? Wonten lampahan ke taman Pegebluk negari Ngamarta ing kados mekaten menika, mesti kemawon wonten tok sumbering perkawis. Menawi Koko Prabu pirsa tok sumbering perkawis, lajeng wonten pundi tok sumberipun menika kula aturi paring dawuh. Kula nuwun mapunten. Saderengipun ingkang raka munjo atmasa Paduka Yayi Prabu, wonten sukolelan ing penggalih. Samangke kula aturi prasaja. Prasaja babakan menapa? Nuwun sewu. Menapa wonten lampahan ingkang aneh-aneh ingkang tumanduk wonten negari Ngamarta saderengipun negari menika ke taman Pegebluk? Inggih. Werkudara piye? Prasaja wae. Ora sandadak mbok tutup-tutupi. Mbok menawa kanthi kowe jujur karo Kresna kakangku. Kresna kakangku bisa ngudari pepeteng ingkang tumanduk ning Praja Ngamarta. Inggih Koko Prabu. Estunipun saderengipun negari Ngamarta menika ke taman Pegebluk ingkang rayi koncatan pusaka negari Ngamarta inggih menika winastan Pustaka Jamus Kelima Sada. Pustaka Jamus Kelima Sada uncak saking negari Ngamarta. Satemah mboten dangu tumunten negari Ngamarta ke taman Pegebluk menika kala wau Koko Prabu. Lho. Pustaka Jamus Kelima Sada oncat saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten. Menapa Yayi mboten budidaya angulari? Tuwene angut padhi wonten pundi dunungipun Pustaka Jamus Kelima Sada? Sampun mboten kirang-kirang anggen kula nyebar para perjurit telik sandi. Miwah kadang-kadang kula piyambak
paribasan tepung gelang kekalangan anggenipun ngupaya wonten pun didunungipun pusaka parandene gagar wigar tanantuk karya Koko Rabu pepes pupus pengajeng-ajengipun ingkang rayi krana sampun boten wonten tandha-tandha pinanggihipun pustaka jamus klima sodo malah saking menika gandeng paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng rawuh dinten sak mangke mugia suka lilaning penggalih paring pitedah wonten pundi dunungipun pustaka jamus kelima sodo Koko Prabu jagat masih saning Batara Wayahtara jagat lha dalah mboten nginten bilih pusaka negari Ngamarta pustaka jamus miyang jimat kelima sodo uncak saking negari Ngamarta kasinggihan mekaten mongko sampun mboten kirang-kirang nggih kelumbur budi daya supados manggihaken pusaka marandene gagar wigar tenantuk karya Koko Prabu kasinggihan mekaten mila ingkang saking menika kula nyuwun dawuh saking paduka wonten pundi dunungipun pustaka jamus kelima sodo yo Kresna kakangku paringa dawuh nadyan adoh dikaya ngapa aku saguh goleki pusaka jamus kelima sodo supaya ndang bali marang Projeng Amarta yen pusaka bali kawula mesti kepenak nggone urip ora ketaman pegebluk kaya sing dumadi dina iki Werkudara iya Arjuna lonten paring dawuh pun kakang kuwi menungsa lumrah ya senadyan akeh kang padha nyebut yen Tanata Ndarawati kuwi titis Wisnu nanging tumrapun kakang pun kakang kang rumangsani yen to dadi jalma wantah ing kedunungan Ina lali salah apes lawan mati yo mula kang sangga kuwi yai menungsa urip kono ing alam padang kuwi diwenangake budi daya dene pambudi dayane ora kendhat nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat ayo saiki ngene tinimbangane perkara iki dipasrahke lawan kadangmu ing Ndarawati mongko sak nyatane Bloko Suto aku ora ngawuningane menyang endi dununging pustaka jamus kelima sodo nanging pun kakang ora mandhet tekan semene kanthi srana Siadi lan para kadang kabeh tak kanthi nyuwun marang panguwasaning dat kang murweng dat sarana amangsah semedi ora ketang amung sak kedheping paningal padha bebarengan nyuwun marang panguwasaning Gusti mugi-mugi dewa paring mengen kelawan para Pandhawa bisa nuduhake menyang endi dununging pustaka jamus kelima sodo yen pancen kaya ngono karepe Kresna ha kanggo aku mingkari manut Koko Prabu semanten ugi kula namung kantun dederek Yayi Aji inggih Koko Prabu kula mboten badhe selak Yayi kembar nggih kula mboten badhe selak nggih Koko Prabu ngestu padha dapat paduka Kanjeng Koko Prabu monggo Yayi gandeng sedaya para kadang sampun samapta ing gati sawigaing diri kula kanthi sesarengan kanthi alampah sukma nyuwun dhateng panguwasaning dat kamurweng dat wonten pundi dunungipun pustaka jamus miyang jimat kelima sodo supados dewa paring pepadhang tumraping negari Ngamarta saisinipun menika Yayi Prabu Darma Kusuma ratune ratu utama pati-pati linoe pranayaka tyasraharjo panagare becik-becik parandene tan dadi taliase kala bendu malah bangkit mangkene ndadra rupeto kang reribati om tanggaping gati nata ing Amarta nalika semanten mulat nalika semanten nata ing Ndarawati sigra patrap semedi sigra nututi patrawipun ing Kraka ing Ndarawati nata ing Amarta Prabu Darma Kusuma datan kantun sanggane para kadang Pandhawa alampah semedi madaning Datulaya negari Ngamarta minta wenganing dewa wonten pundi dening pustaka jamus miyang jimat lima sodo ucap kacarita nalika semanten dereng ngantos telung kedheping paningal anggenipun alampah tapa dadak jugar tapaning sang nata ing Ndarawati sigra anjogaraken ing kraya ing Ngamarta kagiat kadra kasan sanggane para Pandhawa wau Thank you.
Kresna sinayeng manggelung mintanaken mintanaken dewe kramanira kang kumitiran ing asta. Kang kumitiran ing asta aneng asta. Koko Prabu dereng ngantos purnanggen kula alampah semedi malah dereng ketingal manteng pangestinipun teko paduka njugaraken dhateng Kang Rayi. Yayi, nyuwun pangapunten. Kekiyatanipun para Pandhawa ingkang saged nyembuh dhateng daya kekuatanipun ingkang rapa ing Durawati. Anggen kula daya-daya saged sowan dhateng ngersaning para Jawata tumunten dewa sampun paring pepadhang. Koko Prabu, dewa sampun maring pepadhang kados pundi? Sampun maring dawuh. Wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada? Menawi Koko Prabu sampun prisa tumuli kula aturi paring dawuh pustaka Jamus kelima sada wonten pundi? Kresna kanggo aturi paring dawuh. Pusaka menyang endi yen pancen isih cetha papane tak golekane tak paranane. Tak kandine bali ana ing Praja Ngamarta. Werkudara, Yayaji, kula wonten paring ngadhawuh. Mugi andadosna ing kawiningan jebul pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada menika mboten kok ical saking pikajenganipun piyambak menika mboten. Namung pancen wonten Duratmaka ingkang anyidra dhateng pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Werkudara, ana Duratmaka ingkang nyidra pustaka Jamus kelima sada. Wah. Kresna kakangku paringa dawuh yen pancen eneng maling sing wari nyolong pusaka Jamus kelima sada tuduna. Tak paranane yen pancen ora gelem balekke, aku ingkang saguh mateni maling mau. Werkudara, aku tak takon karo Dimas Werkudara, upama malinge iki mau kecekel miturut Werkudara apike dikapake. Nggih, miturut hukume sing mbok pasrahi. Lho, miturut hukum sing tak pasrahi piye? Yen mbok pasrahke negara, hukume manut negara Ngamarta. Nah, yen mbok pasrahke Werkudara, hukume manut Werkudara. Yen dipasrahke negara Ngamarta hukume piye? Manut pradata adil. Dipatrapi pakunjaran pirang taun, mbuh, aku ora ngerti. Yen manut Werkudara, hukume Werkudara utang duit nyaur duit. Utang getih nyaur getih, utang nyawa nyaur nyawa. Maling iki mau tegese wis utang nyawa karo wong Ngamarta. Kok iso kaya ngono? Lho, Yayi. Etungen pira kae kawula kang ketaman pegeblok kang tekaning pati? Merga maling iki mau wani nyolong pustaka Jamus lima sada wekasan Ngamarta ketaman pegeblok. Tegese maling iki mau ingkang jalari pegeblok padha karo jalari pati ning para kawula. Tegese maling iki mau nek kecekel kudune ya dihukum pati. Yen pancen kuwi dasare, aja ana sing mbok pasrahi ngukum karo maling mau. Pasrahno Werkudara tak geceke sirahe. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora mban cinde mban ciladan. Tegese piye? Upama lho iki, upama maling iki mau nayaka negara Ngamarta utawa punggawa utawa maling iki mau isih kawula negara Ngamarta. Nadyan kawula nayaka punggawa. Werkudara nganggoni tembung sama beda dono dendo. Lirih ora mbau karo kapine. Nadyan wong liyan kebrayan labuh negara bakal tak ganjar sak murwate. Nadyan to kulit daging ning nandang keluputan. Ora sanak, ora kadang, ora kulawarga. Yen pancen wis kleru tumraping negara, kudu dipatrapi pahukuman sakmurwat. Kuwi tenan? Yo, tenan. Lahir batin? Lahir batin. Ora dura? Wis tau ngerti Werkudara-gara. Tak kira aku durung tau nglakoni gara. Mula kandhakno sapa sing nyolong pustaka Jamus lima sada. Yen pancen Werkudara wis tetep penggaling siat dikepingin matrapi pahukuman karo maling mau tak pasrahke Dimas Werkudara sago. Sago. Yen sago tak kandhani malinge. Malinge ora liko jaba mung punggawa sarta kulawarga Ngamarta. Wah, sapa lagi? Apa pancen pirangane wong Pandhawa? Apa pancen anak-anak Pandhawa?
apa pancen kula warga Pandhawa Werkudara lungokno sing nyolong pustaka Jamus Klima Sada Abimanyu anakmu Tanjungana Werkudara. Kanggu persasat kaya sinamber gelap bareng kowe paring dawuh sing nyolong pusaka Jamus Klima Sada Abimanyu. Iya, Abimanyu anakmu ing Tanjung Anom. Poko Prabu mboten nginten babar pisan bilih mekaten lampan ingkang kedah sinandhang. Mboten nyono menawi anak kula Abimanyu nyiprati rah letuh dhateng pun Janaka. Poko Prabu kula pasrah pejah gesang. Wah, Kresna kakangku. Apa ya mokal, apa ya bakal kelakon aku mateni karo Abimanyu. Kok sik to? Kowe tak genahke sik. Sira Syadi mau wis prasapa karo pun kakang sapa wae ora sanak ora kadang mbuh kula warga mbuh nayaka. Yen pancen keluputan tumraping negara bakal mbuh patrapi paukuman jumbo kelawan keluputane. Yo. Mula iki aku matur lawan Siadi yen to ingkang nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu wis saiki menyangka Abimanyu patenana. Wah, kurang mentolo Abimanyu anakku. Wah, Kresna kakangku. Mengko gek dewa le menehi kabar karo kowe salah. Lho. Dewa kok salah ki cara ngendi aku tak takon karo kowe. Ora ana dewa kok luput. Wah, nyatane Abimanyu semprono seprene ora tau tumindaholo. Lah kok dadi Abimanyu wani nyolong pusaka Jamus Klima Sada. Werkudara, kowe sok ngandhake to, sing jeneng manusa kuwi kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Sak apik-apike manusa kuwi ana alane, sak ala alaning manusa kuwi ana becike. Wis to, titenono. Mula wektu dina iki nadyan sira kuwi ngandhake ento si Abimanyu kuwi tumindake ora nate nalisir saka anggrang-gring kautaman. Nanging sapa ngerti pikirane Abimanyu wah gingsir dasare bocah nom kladuk wani kurang geduga. Mula yen to nganti Dimas Werkudara iki mengko ora matrapi paukuman karo Abimanyu ora apa-apa. Ning jagat wis nekseni lho. Jagat wis mireng marang sumpahe Werkudara ingkang bakal netepi hukummu dhewe. Ya kuwi sapa sing salah bakal mbok patrapi paukuman. Nanging yen to Siadi bareng nyumurupi sing nyolong Abimanyu tumuli kendho penggaling Siadi ora nindakake paukuman. Donya iki kabeh bakal gelo nyumurupi kasatrianing Werkudara ingkang mencra-mencre kaya banyu tumumpang godhong senthe Werkudara. Wah, Abimanyu. Prabu kula kedah kados pundi? Abimanyu anak kula. Abimanyu menika atmajanipun ing ngrayih panengah. Menapa ingkang kula kedah kula tindakaken Koko Prabu? Lho kok sik to? Wong sing dudu bapakne wae kumudu ngadili marang atmajane. Mongko sing duwe kewajiban sakwutuhe tumrap Abimanyu kuwi Janaka. Nggih. Nanging menapa inggih Kakang Mas Jodipati badhe mentolo dhateng anak kula Arjuna kula nen paring ngadhawu. Anak Janaka kuwi pirang-pirang. Anak Pandhawa kuwi nganti gedhabiah ora iso diitung. Putrane Nyai Darmakusuma anake Werkudara atmajaning Arjuna kuwi nang ndi-ndi teng tlecek ya to. Inggih. Nang ndi-ndi pirang-pirang. Lah nek tumrap aku yen pancen Abimanyu kuwi luput gunane apa? Yen to Siadi ora iso ngelingake kelawan Abimanyu. Mongko lupute Abimanyu kuwi wis ngembet uriping para kawula, apa Abimanyu kuwi ora duwe rasa kamanungsan? Nggone nyolong pustaka Jamus Klima Sada nganti dadi pati ning para kawula ki nek tumrap aku,
wis ora ana pangapura meneh kanggo Abimanyu wong anak Janaka pirang-pirang kok. Ora ana Abimanyu anake Janaka isih akeh ora usah dadak kuwatir. Abimanyu mati dening aku. Pokong micil om tuh datan po karyo sangkang rin makan gusti gelung rino sak sekarnyo om Koko Prabu bebasan pepes bayu kang tapis sampun boten gadai kekiatan menopo-menopo Koko Prabu krono sasampunipun maduka paring dawuh bilih anak kula ing Tanjungan Nom ing Klongkowati pun Abimanyu ingkang wantun anyidra pustaka jamus miyang jimat kelima sada tumunten tiang sepuhipun kekalih inggih menika pun Werkudara kelawan Arjuna badhe mentala dhateng waja kula pun Tanjungan Om Koko Prabu kados pun dilalampahan menika yayi nyuwun pangapunten mbok menawi menika ingkang winastan kridaning asti tan kuwa bedah kutaning pasti budi dayane menungso tan bisa ngungkuli garis ingkang kawasa. Sakadeng lelampan ingin dumados wonten ing alam padang menika ingkang damel ingkang akarya loka tegesipun Gusti ingkang akarya jagat dening titah namung sakdermi anglampahi. Mila babagan perkawis menika saenipun dipun tampi kemawon. Mboten kendhatanipun nyuwun dhateng purbaning Wang Mahanasa. Bilih samangke supados Abimanyu saged eling dhateng Purwaduksina miwah tiyang sepuhipun gadhahi raos pangapunten dhateng atmajanipun. Nanging kula ngertos dhateng watak wantunipun kadang kula pun Werkudara menapa dene Janaka menawi ngantos mubal babal kanepsanipun tumunten botenipun Purwaduksina wentala dhateng atmajanipun menika ing kedah kelampah ing dumados wonten negari Ngamarta. Kunun sewu.
menawi Paduka Yai Prabu kepareng waloka dhateng Raka Indrawati, kinten kula menapa wonten pangandikan tuwin pangudang saking Paduka Yai Prabu ingkang nate panjenengan ngendikaken dhateng ingkang putra pun Abimanyu? Inggih. Koko Prabu, kula enget kula nate ngudang dhateng pun Abimanyu. Pangudang Paduka kados pundi, Yai? Mboten sanes kula nate matur utawi kula nate ngudang kelawan pun Abimanyu. Mekaten pangudang kula, Abimanyu nggih anakku cah Bagus. Ya mung sira putraku ingkang dak dama-dama. Nyuwun marang panguwasaning Gusti ing Angkarya Loka besok wong tuamu Pandhawa. Sawise bisa nyabrang perang gedhe Bratayuda tumuli iso menang kelawan para Pandhawa. Ora ana ingkang bakang lintir ke Prabon Ngestina kejaba mung sira kulup Abimanyu. Ngaten Koko Prabu pangudang kula. Weh dalah Yai. Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra bale lumut ambrek ganggeng awito dendeng dendengan oh jagat wasisaning Ubathara nggih nyuwun pangapunten kados menapa ta bombonge ngraos jeneng antika Yai Prabu sasampunipun Abimanyu nampi nggih menika wahyu kanalindran tumunten kathah pangudang pangebang-bang ingkang dipun ngendikaken dening anak kula ing Tanjung Anom mbok menawi menika ingkang dados sarana mubal pepinginanipun Abimanyu ngripun kaselak lan kepingin tumunten lenggah dampar keprabun Koko Prabu menapa menika ingkang dados jalaranipun ingkang Raka mboten saged matur namun mbok menawi menika salah satu giling jalaranipun dening Abimanyu wonten tumindak Anyidra Pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sodra. Koko Prabu lajeng kedah menapa ing kula tindaken sampun Yai. Samangke ngentosi dhateng babaring lelampahanipun Werkudara menapa dening Janaka. Kula suwun Paduka Kanjeng Koko Prabu sampun negaken nok-nok ngestaken dawuh. Keparung ingkang rayi mbibaraken pasewakan nedya manjeng sanggar pelanggatan. Meminta pangaksamaning Gusti dhateng para Pandhawa ingkang sampun lintu ing patrap menawi sampun Paduka dawaken ingkang Raka namung sendika ndherek kembar kula wonten pangandika ing ngadhawuh babar pisan budhalna kang padha sibe ingsun kundur ngedhaton tatanan para prajurit lan para kawula ingkang padha bodol saka ing masewakan aja nganti ana ingkang padha gawe dardah nok nangisaken dawuh nyun mamit madhal paselan nok nangisaken dawuh
Yen mamet madal masakan Koko Rabu, kaya wis ora ana dawa maneh, Yai kadangipun Kakang Nekula Sedewa. Pun Kakang kundur ngedaton, kawula nono nistaken dapaduka Kanjeng Koko Rabu Ngamarta. Purna gatining pananggilan. Sanatasa kundur ngedaton jlok saking dampar kene nopo napit gambaran gading kadherekan sanggaring kolomban cedhi. Manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngampil upacara ning Prabu. Tindak nyosri Nororoto kawis tinggal saking Mandrowo kaya gumeb biar busananing Sri Nororoto wau. Kacarian putra lamun kawekasan ya kawis anggeni maya wis anggeni maya Wisnu Pratinta omong wis anggeni maya Wisnu Pratinta Dimas eneng apa aku arep budal ana ing Tanjung Anem kok tok candhet sik Kang. Aja kesusu. Aku ngrungokke apa sing dadi critane bapak iki mau kok tuwuh tandha pitakon sakjroning atiku. Apa ya bener Siwandarawati kok mentala ndawuhi karo bapak supaya mateni karo Abimanyu. Mongko janjane aku ngerti. Siwa Kresna kuwi tresnane karo Abimanyu kuwi lahir batin tur kowe ngerti dhewe kaya anake mantu Siwandarawati. Apa mokal ing atase wong tuane kok mentala mateni karo mantune dhewe kuwi ora ketemu ngakal. Terus iki mesti eneng dom sumuruping banyu. Ingkang bakal ngobak-obak katentreman negara ing Amarta. Karepe Dimas sing budal men bapak karo Kakang Garukaca. Kakang Anturja karo aku, ayo neliti sing luwih permati. Yen perlu nyaketi Siwa Kresna. Engko aku sing nakoni Siwandarawati. Apa pancen bener Siwandarawati paring dawuh nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamu Slimasada terus dawuh karo bapak kon mateni Abimanyu. Nek pancen Siwandarawati tegel tenan karo anake lanang Abimanyu, aku sing ora trimo, Dimas. Kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Wis ben. Iki nek ora ditelisih, nek ora diteliti, nek ora dititi priksa, iki mengko nek nganti bapak mateni Abimanyu mongko sejatine Siwandarawati kuwi dudu pak jalmaning Siwandarawati sing saktenane
Sopo sing getun, sopo sing kelangan, wong mati ora bakal urip meneh. Ngono Dimas. Terus karmu ambles bumi, Kang. Kowe karo aku liwat jeron bumi, niti priksa Siwandrawati. Aku wedi. Wis, ngene ana dosane ana dukane aku sing tanggung jawab. Ngono. Ayo Kang, mangkat. Iya Dimas. Kresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken Dewi Kramanira kang kumitraning asta kang kumitraning asta oh ya jagat maestu karo wayah bener jagat lah dal kondange akeh padha nyebutake yen to Pandhawa kuwi satriya wasis waskitengesti tegese lante panggraitane nanging jebul ora beda ora kok keklumpukan ning wong bodho lo ngalomo ora ngerti karo sasmita wong ora ngerti karo panjalmaning mungsuh ing Mbonata Ndarawati mongko pakaryanku mung kejaba ora liya kejaba amung kudu gawe patining para Pandhawa Abimanyu anak sing didoma-doma dipateni karo Werkudara karo Janaka yen Abimanyu tekaning pati Pandhawa pepes bayu kang tapis ora duwe kekuatan ora duwe pangarep-arep mula mateni Pandhawa angel mijet wae ing ranti. Oh, lah. Lah kok ora padha ngerti karo aku. Ing ngatasé aku kuwi membo Narendra Ndarawati kok ora padha awas waskitengesti paningale. Werkudara ya mung manut ngono wae, Janaka ya mung manut ngono wae, Yayi Prabu Darma Kusuma tak blithuk ya mung meneng wae. Lah kok jebul kondange Pandhawa nggone dadi satriya lantip panggraitane mau mung kandhek ana ing panguncap ora kababar dadi pakarti. Dina iki wah yane mangsa kala Pandhawa cures saka lumahing bumi kurep ing langit. Iki Antasena to? Heeh. Lho. Wis ket mau, wis ket mau. Sampeyan lenggah, aku ya duduk di sini. Lho. Pela dala. Lah nek ngono kowe ngerti kabeh wis tak kandhakake, cepet-cepet, Pak Dik. Cepet-cepet to? Heeh. Ya syukur. Terus wigatine apa? Aku mau ditimbali karo Bapak Jodipati. Bapak Jodipati paring dawuh karo aku. Kon neng Tanjung Anom kon ngerangket Abimanyu. Ceritane Bapak Siwa Kresna Siwandrawati sing paring dawuh ngandhakake nek Abimanyu sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada. Iya, pancen bener ngono. Saiki aku tak takon. Sing ngandhakake nek sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu sapa? Aku. Siwandrawati saka sapa? Saka dewa. Nek dewa paring dawuh sasmita kuwi mesti cetha. Dewane mesti ngandhakake Ulun Sang Hyang Indra, Ulun Sang Hyang Brahma. Mesti ngono kuwi. Dewane sapa? Antasena? Piye? Nalika semana dewa paring dawuh kuwi ora nuduhke sapa jenenge. Lho. Ora nuduhke sapa jenenge? Ora Antasena. Nggih. Lah terus ya mung paring dawuh nek sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada kuwi Abimanyu. Oh, ngono. Iya. Mula waktu dina iki kowe ora usah dadak nersih. Apa to sebabe aku iso ngandhakake Abimanyu kok sing nyolong pustaka Jamus Lima Sada? Waktu dina iki luwe prayoga kowe budhal ning Plongkowati Abimanyu rangketen. Aku mesti budhal, Pak Di. Aku iki wong nek didhawuhi wong tuwa ora tau mingkuh, ora tau sulaya, aku mesti budhal. Lah kok isih nang kene? Mumpung Pak Di nang kene aku janjane iki pengin nuruti karepaning atiku. Lho, kekarepaning atimu apa? Aku iki jane suwe banget duwe pangidam-idam kepingin nyumurupi wujuding kembang ing ngisor nguripke wong mati kuwi jane kaya ngapa?
kembang sing iso nguripke wong mati kuwi Sekar Wijaya Kesuma. Sing duwe aku. Lah aku tak weruh sedilo wae. Ngene aku wis weruh kembang, aku tak ning Tanjung Anom Abimanyu tak bandane. Waduh, Antasena? Piye? Sing gedhe pangapuramu nek kembang aku ora nggawa. Lho. Ora nggawa? Ora. Keri ning Ndarawati. Waduh. Monggo kuwi sak ngertiku ora tau keri lho. Lho, wong iki ra kedunungan lali to. Wong iki kedunungan lali, mesti keri ya iso, wong apa-apa ya iso keri kok. Oh lah ya wis. Karang keri kok. Lah iya. Nek liyane kembang entuk ora. Nek liyane kembang tak duduhke Senjata Cakra. Aku tak weruh. Aku jane kok ngimpi-impi Senjata Cakra kuwi ampuhe kaya ngapa, wujude kaya ngapa, ampuhe kegila-gila. Antasena? Piye? Aku kuwi mau ora lagi siram to. Heeh. Senjata Cakra ki tak dadekke siji eneng meja karo Kembang Wijaya Kesuma. Lah kok lali? Weh. Berarti sing lali loro. Iya. Waduh, lah piye kuwi? Wong ora kedunungan lali to. Lah ya ora apa-apa jeneng menungso iki kedunungan ino lali salah apes lan mati lan ran didit. Lah iya. Saiki ngene. Nek Senjata Cakra keri Sekar Wijaya Kesuma keri ning negara Ndarawati, aku iso nampa. Ning siji iki nek nganti sampean muni keri, sampean berarti dudu Ratu Ndarawati. Lho, aja ngawur. Aja ngawur. Aku makmu Ndarawati. Iya, arep wak Abon, wak Kresna terserah. Ning tetep nek siji iki kowe ora iso ngaturake, ora iso nuduhke wujude, aku ora trima. Kang, apa Dimas? Metu, Kang? Aku ora wani. Wis toh metu aku sing tau jawab. Oh iya. Bekti kula wa. Ya Antarja tak tampa kok dadak ngejak kanca barang ki ngopo? Mergo iki wis tak dapuk. Lho, didapuk piye? Nek sampeyan ora iso nuduhke Sekar Wijaya Kesuma, Senjata Cakra ora apa-apa. Ning nek siji iki sampeyan ora iso nuduhke, nuwun sewu sing tak konjotosi Kakang Antarja. Antasena? Piye? Aku ki wakmu Ndarawati, wis ngerti. Ning ra perlu bukti to. Wis ngerti nek sampeyan iki pepundhenku Ndarawati. Ning aku perlu bukti. Kang, apa? Toto-toto, Kang. Nek iki ora iso ngandhakke apa sing tak takokke, langsung diajar wae. Antasena ora edan lho. Iya ora edan iki tenanan. Aku ra wani. Kowe njotos iki pokoke tak jotosi. Antasena aja edan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paisan. Ya, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ra iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paisan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Samangan. Kok mengkutil kaya ngono iki. Epek-epek mlenthunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange ta ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake Permana Jati nganggo netra batin ora katon cetha yen kuwi dudu Siwa Ndarawati, Kang. Ya Dimas kestoke dawuh. Terus, Kang, terus! Wah! Waduh! Wah! Waduh! Antarja! Antarja, Yongen! Antarja! Antarja! Aku, Ger! Aku Mbah Kakung. Ngandel ora, saiki sampean percaya ora, Kang? Lho. Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok. Aku ora pangling. Ana Kresna kok lali nggawa Sekar Wijaya Kusuma kok lali nggawa Senjata Cakra, mulo sing tak takokke kaca paisan. Ati aku. Madhep rene, Mbah. Madhep rene. Oh, ketok ora gedhoamu saiki. Antasena aku jalu ngapura ya Antasena. Kok sampeyan mentolo?
Mentala piye? Kok sampean ngontolong anda kena Abimanyu nyolong pustaka jam 5 soto? Abimanyu nyolong apa ora? Ora. Aku sampean ngomong, aku diutus karo anak Prabu Duryudana. Supaya gawe srana patine ing Pandhawa, mula Abimanyu tak jongko patine. Abimanyu ki anak Pandhawa sing ditresnani. Nek Abimanyu mati, Pandhawa mesti ora duwe kekuatan. Kaya ngono ki apa wong tuwa? Aduh, ora ngeplak ta Antasena. Wes aku kapok aku. Dados eyang ingkang ngendikaken Abimanyu nyolong pustaka jam 5 soto. Antarja panene ya. Nyuwun pangapunten. Wong tuwa kaya ngene iki ora patut diajeni. Aduh, ora seru-seru. Musmet. Apa? Musmet. Pirakula. Piye di Mas Ben aja diculke. Kowe ngerti ora, Kang? Kowe ngerti ora, Mbah? Piye? Bapak wis ning Tanjung Anom. Ning nganti bapak mateni Abimanyu. Utang getih, utang nyawa, nyaur nyawa. Aku njaluk ngapura. Aku ora nduwe niat kaya ngono, Antasena. Monggo Kakang Garukaca ya ning Tanjung Anom. Nek Kakang Garukaca nganti mentolo mateni Abimanyu, aku sing ora trima, tak poteng-poteng. Durung. Iya. Piye Dimas ngene, Kang? Kowe nek mlebu Karang Pradisan. Sing hoo kono. Oh iya. Terus golek opitik sak oke-oke. Arek nyate. Ora. Terus nek wis oke pitike karo beras sak gegem. Durna diklekarke ning dalan mripate diwur-wuri belas. Pitik oke banget diculke ora notoli matane. Aduh, Antasena. Aku buta no. Aku tidak bisa melihat. Pitike rungoleh. Oh iya ya. Nek golek pitik kesuwen. Kesuwen kok kesuwen. Syukur kowe. Mutar ora. Omong kesusar-susar. Omong susar-susar. Aku mangkel ono pendhita kok. Tuwek kok pakatine sak isoring dlamakan. Jebul sing putih, sing suci ming serban karo ketemu ning letek gedhoamu. Antasena, Antarja plak-plak-plak-plak. Aku minta perlindungan. Panjen Kakang Antarja takon. Golek gerobak loro. Terus? Sing terus kono. Oh iya, Ndeng. Terus dikapake. Sirahe tareni gerobak, sikile tareni gerobak. Kon mlaku ngalor karo ngidul. Dipecut. Apa jarane men gerobake mlayu banter. Ora pedhot awake. Aduh. Aduh. Aku ora iso mbayangke. Ya nek pedhot pas weteng. Nek ngisore. Apa ya swiwine dadi loro. Kowe iki kecekel kok isih ngelucu lho. Ora lucu iki serius, Antasena. Piye Dimas? Gendong, Kang. Gendong. Kon ngaku ning ngarepe Kakang Garukaca, kon ngaku ning karepe Bapak Werkudara. Antasena, Werkudara kuwi muridku. Werkudara kuwi siswaku. Ning nganti Werkudara ngerti kuwi kelakuanku apa aku ra isin, Antasena. Aja kaya ngono ya, Antasena. Ora. Ora gelem ngaku ning ngarepe Bapak. Wis sing tak ajar dhewe. Bondo digendong, Kang. Diajar sak nggon-nggon. Yo, ngestoke dawuh. Antarja aja ya, Kang. Antarja aja ya. Stop. Aja kesusu. Dimas Antasena. Heeh. Ora ngira.
mabur tak sambi nangis mergo aku gagas kahanane adikku Abimanyu. Abimanyu, Abimanyu adikku sing tak tresnani. Apa kudu pun Kakang tegel karo si Adi teko kaya ngono kelakuane si Adi. Sik, kowe aja nyalahke Abimanyu. Iki sumbere wis kecekel. Sumbere kecekel piye? Sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Siwa Ndrawati sing ngandhake nek Abimanyu nyolong pustaka Jamus Klimasada mau sejatine dudu Siwa Kresna. Dimas, kowe aja gawi-gawi. Nek kawanguran Kanjeng Rama kapireng dening Kanjeng Rama, kowe bakal dihukum dening Kanjeng Rama. Aku ngerti duwe bukti kok, Kang. Apa ana buktine, Kang? Penjahate gorene, Kang. Iki yang Durna. Lah ya iki. Iki penjahate. Antarja banteng sak kayang-kayange. Gatot Kaca. Iyang. Genging menapa? Ngantos kados mekaten lambanipun. Ayo ngaku. Ngaku. Iya. Iki lagi aromong. Ora ngaku keplak sirahmu. Wong tuwa ora patut diajeni. Tegel karo putune dhewe. Ngaku. Misya. Kanjeng Hyang wonten menapa? Apa sing dikandhake Antasena mau bener? Leres kados pundi? Aku sing mbok Ratu Ndrawati. Tegesipun? Aku sing ngomong nek Abimanyu nyolong pusaka Jambus Klimasada. Ning nyolong menapa mboten? Nyolong. Nyolong apa ora? Ora! Ora, Gatot Kaca, ora nyolong. Iki suaraku dadi gedhe banget. Buktine iki, Kang. Dados Abimanyu mboten nyidro pusaka. Ora. Kenging menapa Kanjeng Hyang tu pindah kados mekaten? Diutus dening anak Prabu Duryudana supaya gawe pati ning para Pandhawa. Iya. Kados mekaten lampahan panjenengan. Menawi Kanjeng Rama dugi wonten ing Tanjung Anom Abimanyu dipun pejahi, sinten ing kejalan? Aku jalon ngapura. Aja nesu ta Gatot Kaca. Mangkel to, Kang? Mangkel. Entuk jotos kok. Entuk ning ra seru-seru. Kowe iki ngapa? Wong aku ning jalan wayo tak jotosi to. Gatot Kaca nek nesu tangane dadi wesi. Aku padha karo diduduk nganggo kunci Inggris. Plek ngono kae, Kang. Ora mentolo aku iki. Ora mentolo apa? Wong tuwa kaya ngene kok dienggo pedoman, dienggo panutan. Mentolo karo putune dhewe kok. Nek ora aku ora wajib di sembah, ora wajib di ngabekteni. Polo iki nek matine ngopo? Ditokke, kanepsone ditokke. Aja nganti mbedhedhek nang ati ditokke. Engko nek mbedhedhek terus plek ngono malah aku ngrekoso. Ditokke, unjal ambekan, hembuskan napas panjang. Waduh. Aduh. Aduh. Piye, Mbak? Pelo aku. Diantem Gatot Kaca kaya didedhek nganggo linggis. Kanjeng Rama piye Dimas? Lah ya kuwi, monggo bapak ki nek wis nesu ya ngono kae. Pokoke aku ndek semboyan lho, Kang, semboyane Jadi piye. Nek nganti Abimanyu cilik loro gedhe tekaning pati, mbuh aku ora weruh lakon sing tak sandang. Wong tuwa iki tak jur-jur. Aku ya ngejur-jur, wis ben ora dianggep anak njodi pati ora apa-apa. Yen ngono aku ya sago. Ora dianggep anak njodi pati ora apa-apa. Ning males patine Abimanyu saka tangane Kanjeng Rama. Wis. Sing arep jur-jur Begawan Durna telu. Mbok di blender wae. Terus langsung ajur, terus dintun-tun dadekke bakso. Malah cengenge aduh. Aduh, ya nganggo guyon sithik to Antasena. Aku ki ngampet lara tenan. Menungso kok arep dijur-jur. Mergo sampean pakartine sak ngisoring delamaan kaya ngono, ora pantes diaji-aji, ora pantes dipundi-pundi. Kang
Kakang Antarjo, biye Dimas, gendong meneh. Kakang, rojo tak jawi mabur sing buanter. Ojo nganti kalah karo bapak. Cegat dalan yen Kanjeng Rama nesu. Aku sing nandingi. Yo, ngestoke dawuh Dimas. Kuning angin gugurang graning arga Kura Kurnita. Kura Kurnita kagiri-giri rek bumi pagembita. Wah, Gatot. Tak kira ndisiki menyang Tanjung Anom. Lah kok dadi kowe malah nyegat lakune wong gerang, Rama Kyai. Mugi kepareng saronteng penggalih. Samangke kula sampun pikantuk tandha-tandha bilih menapa ing badhe katindakaken Rama Kyai menika klentu. Wah, aja ngawuh gawar ngawur. Wis ora ana ngapura kanggo adhimu si Abimanyu. Wis wani nyolong pustaka Jamus Klimasada wajib kudu tak patrapi Widana Rama Kyai. Kula nyuwun pangapunten. Ingkang damel dakdaning pasulayan ingkang mimba Kanjeng Wuh Prabu Indrawati menika sanes Kanjeng Wuh Prabu ingkang saestu. Nanging panjalmanipun tuwin sesingronipun Kanjeng Eyang Begawan Durna ingkang namung badhe damel pejahing para Pandhawa sarana miprili kekiyatanipun para Pandhawa mejahi para putra Pandhawa. Wah, kowe muni piye? Kowe muni piye? Ingkang dados Kanjeng Wandrawati Eyang Durna. Wah, ora melek mripatmu Durna wiguruku. Seno. Oh, Pak. Wah. Gatotli. Memek meripate bayi wingi sore. Wani ngeluputke Durna bapakku. Wah, canda sabetke kayon pecah sirai. Ora sudi duwe anak sing wani karo eyange, wani karo guruku. Pak, apa sing dikandake Kakang Garut kuwi bener? Aku sing badarke sesinglone Eyang Durna sing mimba Siwa Ndurawati. Lan saiki Eyang Durna wis tak gawa. Tak kon matur dhewe karo bapak Antasena. Piye? Durna kuwi bapakku. Sakarepmu ning Durna salah. Kowe wani karo Durna bapakku. Durna salah, mula aku wani karo Eyang Durna. Kowe wani karo bapakmu sing tak wedeni apamu? Kandhani ngayal, ayo. Ayo. Setan. Wani karo wong gerang ya men. Ayo. Tendang kowe, tendang kendi. Rumangsamu sarehi ora? Rumangsaku anggere wong tuwa kok rumangsane nggon bener. Apa wong tuwa ki bener terus apa piye? Wah, lungguh kandhane. Mangkelake ya. Wah, wong tuwa dideproke. Aku ora iso lungguh, ora lungguh. Ayo ngadeg meneh. Angin ngadek, dicul-cul. Jahitan. Kang, yang Durna gore ini, Kang. Antarjo, gue mbok rahasia-rahasia banget karo aku, Antarjo. Wiwit jam setengah siji mau tekan saiki setok ajar terus. Remok, aku remok. Madhep rono, Mbah. Wah, Durna bapakku.
Kowe kok mimisen? Ditanya kan irung karo Antarjo anakmu. Ngedan. Ngrasa wedi, Kang, ngrasa wedi. Tandangane. Anake werku dolo sing wani ming aku kok. Wah, wani yo. Ora tak kei apa-apa kowe. Iya, nek kongkonan tuku rokok wegah aku. Wah, caedan. Gugu karepe dhewe. Ngaku, Mbah. Ngaku ora. Ora gelem ngaku aku mentolong ngajar kowe ning ngarepe bapak. Aku ora wedi karo bapak werku dolo nek eyang duno salah. Werku dara. Werku dara. Ora usah nangis. Iya. Wah, ngopo? Ngopo? Ora wedi aku. Dimas aja kurang ngajar wani karo wong tuwa. Wis ben menengo, Kang, menengo. Nek ora dinganekne ora kapok-kapok. Apa sing digandakke Antasena? Iya, Ger, aku njaluk ngapura ya Werkudara. Pancen bener Werkudara, pancen bener kaya mengkono Werkudara. Aleman, tangane kok dadak udik-udik. Diwalik malah. Werkudara, aku pancen mebono Tandrawati. Aku pancen sing ngakon kowe mateni Abimanyu. Abimanyu nyolong pusaka. Ora, Ger, kuwi gaweanku. Wah, isin aku. Andra. Bareng tenanan kok. Wah, isin aku. Kanggo mesti turu nang lapangan kanggo. Kok isin, bapak iki nek isin ngono kuwi kok bali nang jadi pati nyeret kloso. Gelar ning arep gawang kae terus nglekar. Arengku bal-balan bareng sing nglekar ning kono. Antasena aku wis ya. Wis piye? Urung rampung kok wis. Loh, werku dara wis iso tak ndakake ora mateni Abimanyu. Lah paman Janaka. Ayo. Nek nganti bapakne dhewe mateni anake dhewe, oh ana perilak pecah sirahe. Kang Bondot, gendong, nek nganti Abimanyu tekan ning pati, patine Durna kowe karo aku sing nyengkake. Ya Dimas. Aduh, mati aku. Jenengan Raden nyebat kula Koko Prabu. Koko Prabu sampun ngantos ila. Paduka sesembahan kula Koko Prabu Ndarawati. Kula nyuwun pengayoman. Kula nyuwun dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi paduka mboten paring pangapunten dhateng kula. Jebul Kresna to. Hus. Karo ratu kok Kresna Kresna. Wah, jigeri. Dangira sapa e? Ah, jebul. Sesuk senjaki ditambani ra ini. Iya, iya, iya. Po, sing kene resik madhep rene. Oh, iki. Tumbuh penyakit kulit kaya ngene iki, Bet. Nek ora ditambani mesakake. Wis jan aku sik suwe-suwe moh sik esukan do anarkis anarkis. Arjuna wonten paring adat. Koko Prabu paring dawuh ingkang nyolong pustaka Jamus Klimasada Abimanyu. Sing kandha sapa? Wong aku dadi pendhita ditutke Setyaki kok.
Lah ingkang dados Kresna. Lah mbok aku dhewe ora ngerti. Sapa sing dadi Kresna ing Durawati? Paman, balik, aku sing sowan, balik. Antasena. Ngapa iki yang bapa pembantune yang musuh kali mau ngapa? Aduh. Ada Setyaki. Mudar we. Wis tak golek glugu. Engko ngapa Bagong go gebuk cengle mendita. Aja. Eyang Durna inggih. Janaka. Ngun mari ngadhep. Aku sing membo Ratu Ndarawati sing ngandhakke Abimanyu nyolong pusaka Jamus Klima Sada. Bapa Durna. Iya. Bagong ora edan lho arep ngopo kowe? Nang ngopo-ngopo kok mau dipandenge kok nangis lho. Ngeceh kowe, mataku gedhe ngeceh kowe. Ora Bagong. Kowe kok nggawa strapless ki arep go ngopo? Iki kita nggo turu. Aku turu kene ora nggo strapless kene ora iso turu. Aduh ora nyandak pikiran. Pahit. Bagong mundur, nggih. Bapak Durna mboten kenging kados mekaten menika. Ora kena Durna. Ora kena kaya ngono kuwi. Kuwi jenenge Wisuna. Ilah iya. Gawe Wisuna. Oh Prabu kula lho ajare. Wis Setyaki wis. Kowe iki nambani raimu sing ngono ta, Mah. Disalep. Iya. Senopati kok burasen kaya ngono. Wong edan sampun kondur. Oh nggih. Benjang malih sampun dipun wangsuli. Mboten. Antar sih aku bali ya. Ih, yang ngatos-atos. Aduh. Mingono nyangoni. Antar sih aku bali ya. Yo, Mbah, hati-hati. Kok ngapa kowe pindah kono? Aduh. Mondar kowe kena janggutmu dhewe. Wong tangane cupete kok nyaduk gayane. Modal ora kowe. Wis padha bali ya, kanane wis padhang antar Jantasena. Ya Pakdhe, ngestaken dawuh. Bagong kowe tak kongkon nek pancen kowe abdiku sing tenangan. Keparengipun kowe mlayu wae. Werkudara undangan mrene. Edan iya wae. Adoh lho. Werkudara iki saiki nang Secang. Masa kene Secang kon mlayu? Mlayu ora gelem tak pecah sramo. Nggih, ngestaken dawuh. Lonton paring adau. Nadyan Abimanyu ki atmajamu nanging luwih prayoga lamun sira Dimas padha nyuwun pangapura karo anakmu. Merga Abimanyu ora dosa ora luput. Wah, Abimanyu njaluk ngapura. Anakku nggih Abimanyu njaluk ngapura ya nggih cah bagus. Mboten dados menapa rama kekalih. Sedaya dados pamecut pandadar. Pangung kaling jiwanipun Abimanyu anggenipun tansah netepi ing kes jiwa kasatriyan
Werkudara. Nggih. Pun Kakang madeg pendhita sayektine tinitipan dening para Jawata wujuding wahyu katentreman. Wondene wahyu katentreman mono pinerang dadi loro. Ya kuwi wahyu katentreman ndak tampa lan aku ingkang wajib nampa dene wahyu kaprajuritan ditampa dening Werkudara apa dene Arjuna. Ngerti ya? Tentreming jagat sawigung iki yen tanpa ana satriya, satriya ingkang jiwa prajurit, jiwa kasatriyane mbok junjung dhuwur, tangih jagat iki bisa tentrem Werkudara. Yo.
Thank you.
Sarto Palwono Ting Ranudra Sing Karso Tersing Karso Miwati Neng Kanyut Gusti Sidatagung Om Sidatagung ing armata teka tansah Mastupur Romo Sidem Awi kena mastu selat meriwang jagat Karono Sirandondo Kawisisaning Visono Sono Sinawung Lang melopis temas tantun lambaing budo Sinantur tutur Katilo Tulo tulat melap deng baratio Minur sitongu poma panis koro Karono Gretim yang zaman burwo Binati tameng laloto Mangga teka pasaran hingga pito Tanpun renggeng berlambang matumpo-tumpo Marmo panggung panggung panggunggung sang murwengkoto Sebebiar dumadining wayang purwo Berwakaning kondoli narik urututing boso Dungeng kuno kemusu roso Yani naraso yoka raos mulat Sariro hang roso wani Purhing diri Roso rumongsong rumangsani Lir jalmo ngilu koco Jarwe busur nakup caing cari tolo becewus gemelar Jeruning pakliran yaku sejatin hamriksani pagelaran dinggit purwo Suryo condron darum yang kartiko Minur boku terating kawoso Sahari ratri hangi dari bawono Purwa tekeng duk sino gilir kemanti Teman dati petanganing dino Sasi warsi windu kang sarto abad Tetukulan kangkar temangkar kaya siram bun kaya jawabatin kerembiah Dadyo padangin kutu-kutu walang atogo buron wonom yang buron toyo Dadyo beranaan tanpa wicalan Padang terawangan sunari sanggibang rawi Ingeng arsamer bawani jagat Mungguing jagat wetan duk mungok-mungok Mungguing harani wukir abang merengangah Lamun kaeksi ayahan dilat dilato bumi Soyo dangu Soyo dangu Sumunu sanggibang arko Katun semebelak kanan kering abangnya semu jenar Kapar bawah nari sanggibang basonto Tanam tuwa katun ijo Royo-royo hamangku gunung Ingeng biru moyo-moyo Pucuing gunung kini melan gendanu kasiring prabancono Lenggat lenggut Nganti kaya gunung makuto mego Tanpa tawis dangu selain kawlo dasih Deni rasa ngupaya bugo garap tegal sawai Anglur selur tanah pedoti sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune hanggiring rojo kayane samanono pirembagan somorowangi sangi bareng kau soyo dangu soyo inggil katos nari jagat bos katon melok dulingin keblat papat lor kidulitan kulon
Sunare jagat kang samudut yudo, rebut tejo, rebut kekuung, parandeni tatan ono ing madani, kekuming projo ing astino, ya ing gajahoyo, ya ing liman benawi, ya ing kuru janggolo. Marmo ngubur ka satus tanan tukali sewutan jangkep tetigo, krono negoro ngastino dumadi sangking puluh-puluh bebanjalan. Singasapan tuyo benawi tinamyo mbak samudro bidang langut kang tanpa pagut. Pegating paningal kapanto uruting cokrowolo, wane-wane cakri ing bisik. Samune kineping jurang corong, kinepung gua sirung. Kinaryo susuing peksi lawet miang sarang burung. Wong rugi pasisiran tersasono jembar, kebeganing pasir gumelaring garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung, royo-royo karang gitri. Ruwe-ruwe roning lopo pratondo bibi subur. Pasiten mawur sadengah tinandur tangkar tumangkar kawur yang dadi. Gunung-gunung bancengan hangarangsang langit. Linggak-linggok lampahing toyo ingkang mijil saking sendang-sendang. Mening tirtane irine pinoro-poro palene tinampi waduk bendung-bendung. Kinaryo hangleni sawah miang pategalaning noro kismo. Mokal pangulaing tetanen bebasan tan ono bumi sacengkang kang selo. Satu yoti nanduran tantru kang ora kapitan yo badari si agelari masa binan. Yayah Rukmi sari kang pinangku pertiwi. Pategalan nunggu pulau wijong kang rembuyung ke godongani. Hambiet woi. Nganti koyo manglung-manglung ngawit bitani. Polo kependem, polo kesimpar. Polo gumantung. Satu yotan kuciwo, cinawi tukulan kang maweh kesarasaning diri. Ingon ngoro coko yo bite iwen sang suang remboko lamun siang agelar imbangunan lamun manci serap surya samyo mulih marangkan dangi diwi-diwi datan ono carane kandang nganggukin anjing palang lapet tepi saking tindak durjono cuti samyo sayek seko kapti akarya luguring nuso bongso tuwi negari ngastino wono gungimbangin gunung hanggung rinekso merek lestari runtumurun terah tumerah sadyo dadi reguro ganing lingkungan langkung-langkung lamun to dinaliti jalma samo sampet ing sesanggeman sepen saking tindak sangsara sinang soyo tebing wodo winodo anane amung samat sinamatan daya dinayan sawiji-wiji mapan jati ning jiban ingkang kuni ditemah wujud manunggaling cipta rasa karsa hamba barakarya ingin berasaki negari ngastin oleh Gusman lagi ngancik marang jaman kencono panjang kunjung pasir pawukir loh jinawi gemah ripah karto toto turah harjo dasar negara gedeo bore padang jagate duur kukuse turto ado kuncarane turto kasusreng monco projo lah sinten to wau ingin menunggu dati makutaning bungso ngastin loh merangkir ucap loh doso namaning sang noto dosoraning sepuluh nama mestani jejuluk sanoto Prabu Duryudono ya Prabu Suyudono ya Prabu Gendari Suto ya Dastrat Mojo ya Joko Pitono ya Joyo Pitono ya Sanoto Prabu Kurupati ya Sangtri Pamangsa ya Kurawendro ya Sanoto Prabu Gondoryo notolamunalin dulu gunung agunung tangan dak gunaning jalmo luhur datan mungkulung kilandapan kasoring sesami yendok gilung bareng jajan luhuring keprabun sadalu mangi terlalu berdoti pinunggul kangkawi carito risa jungo sanoto keparang mas tinggil menaturoto lenggah dampar kang binali pitingan sono binadik sesutio loweretno lemek babut permadani sinebaran sari sari kongas gendoto fituli sadibat kasturi dinanap sanggaring probyodo manggung ketanggung joko paloro ingin sambil ngampil pacaran keprabun banyak dalang sawung galing kacu harus dipanggo kang samyo rukmo kinebutan nari manyuro kanan kiring kongas dan ring sanoto pindo perayangan blabar demeging pangoraan tembening kampun ngosoro sipat kamanungsani banyak sanggiwang batoro kuwero diwaning kesugihan ang ijowantah pebang genggeng pasir baning purwadyo bolo poro nayoko poro kawuro mbegambir blabar Yayah Samudra datan po tepi miwat datan kantun sangganing para anung-anung tunggeling perut jeng astino ingin sampun keparing ngerpepeh ngerpepeh pindo soto metarangan suku janggu teken dodo mabuko susilastowo
menika to warnane Sang Nindya mantri muka pasaning praja adhedhalem ing palasa jener Rekyana Patih Harya Sengkuni ya Harya Suman ya Tri Gantal Pati nadan sambung kempung para jambul wanen parandene pinarca ngasta badal wakiling Sang Duminata krangkanya wasis pranata para kawula sak negari ngastina Patih Harya Sengkuni mengeraken ujum paran para praja ngastina pandita ing saka lima peparap dah nyewang Druna ya Sang Kumbayana ya Sang Baratwaja putra pandita buntas kawruh sithik paningal sabarang pangandikane dadi turta kasunengan kasekten linangkung mila dadal moka lamun dados guruning Sangya Parasata Kurawa miwah madhep kujangga wonten negari Ngastina Sang Dewa Begawan Durna mengkeraken senopati gegedhug tetanggulaning kewuh praja ing Ngastina nalindra ing angga Sang Adipati Basukarna ya Basusena ya Suryatmaja ya Surya Putra ya Sang Bismantaka pamungkas ing pasiban kadang nata satring tirta tinalaraden Harya Kartamarma binginging ander mlebar sanggen ingkang samyang gantung sepo jejel riyel rapet pepet pipit prasasat atau pandengkul datan pusala laben karya mro sepo ing alun-alun hamblegak gendera rontek umbul-umbul kekiter bangen danu yayai montoi mongso labu paing megarep pindha jamur barate mongso rendeng tumbak ing ngarangap kaya jati ngarange mongso ketiga para ndiri mangke kating arep didhem permanem tanono banek ing walang alise nadan gegodhong ngantang ngubah samirara datal mampah kawarsa mongso araning pradangga nyangrangin miwah panglike ing waranggana akarya asri seneng madyaning pasewakan para ndiri mangke sanata dening keparang amedhara pangandikan dadak sakoling mangke kawis tinggal suara bendi munyong mangungkung miwah mriyem pusaka ing Ngastina Kiai Lindu tiyun Kiai Mendung mangambal-ambaling antariksa kajen mobile sanata rasa medhara pangandikan mila sigra mrewani pangandikan sanata Ngastina Prabu Duryudana sigra ngangsek nyong abiyantara sangya para ingkang samyang gantung sebo dadya kumangru wijining pangandika sanata Ngastina ingkang dereng kababaring lisan
tanpa rumeng kuri mangkin tanpa siring Tatet sewakan pusana maneka warna peteng odono miang pancra sarwarokmo banyo kang su merat kenyaring teco sisiring tadit ong
kanda mre mi ingin ka tiuping maroto maroto mando sabaran mangambar yang kan wajan okoh